penak ayo ngene. Kae turu, kek rebesen. Wedange wis cemepak karo tempe ode-ode. Masuk. Hei. Heh? Bayane ngaret ngopo? Celaknya ndi? Suwe-suwe ndang ngaret ya jenes. Selak tahun baru lu awake lali kok. Kena engko tahun baru. Wah, iki piye ngono. Soe-soe betang. Akane teko ya betang ya kursi siji. Mangan ya guru tempe mentah. Arep piye wedang? Betang Gak iki. tak yo enak iki nyambung bareng arep. Sik. Tak cek lagi kompore sik. Yo noleh yoan. Lo yo doyan. Dadak kuwi kancane lho. Pangaret yo ketelu kae. Lah kowe lho esuk-esuk kowe. Rokok betang. Urip kan digawe mumet. Digawe slow. Wayang betang tangi tunggu temepak lho. Wis iki sabar kok. Halo tak cek lagi kompore. Oh iya, iwake kae piye nek mancing kae? Gede-gede urung. Wes ae. Dimakan itu lho to biyen. Ayo piye yo. Masuk toh. Masuk toh. Masuk Di acara mau bunyi masuk toh lah. tap kae bener. Iya. Lu kancane sudah sering. Penting ae betang sih. Yo, tembene dipangan. Iki mau yo kursi siji. Oh iya. Nek kamu ket mau pindi? Nek gak aku ket mau pindi? Bali. Kowe iki jan mantap ora. Nope. Salah. Iyalah ket mau kek mikir apa ngono. Lah aku ora ngomong nanya lagi. Ya bener iki. Ini gue tak cek lagi tok. Obat Tenang wae ngombe jarang tak oke yo. piye cari mampe agak wedang malah urip kompor tok wis piye suweran jamak sumbigan malah Hei. Piye ta ombe iki? sak ngelak aku lah Kalau iki galon malah dombe. sak ngelak Mau nang ombe iki anyo. Ayo. Gelasnya tak ikut sih aku. piye gitu Enak ditorong kayak ngono. Tak gocek ge. Ayo mong. Andi Iki on tuwe ternyata. ngono kok Intak iki yo. yo apa yo Yo mangan wae rasa ngombe yo. Ora apa-apa. seret ayo ngelak peran jamak nyeluk Dapat. Apa-apa yo. cewek mana Mangan iki tempe bosok. Sini wae. Rezeki ku kasih sithik nang dudung. Kowe tak dung pagi. Nyopar sithik-sithik. Adil to? Kowe ngrasake wedangku, kaya wedang ora kesereten. Ya. Enak to, teh? ini yo kita ini Iki iwake piye? yes penak ae Yo, suket kuwi lek dolehke engko lek dibedati kancane dampiri, engko bengi lek dua acara. Yo. yo bisa ae Ono mulih ono kowe yo. kasih Sukrung ae.
langsung lebih murah. Iya lho, murah kok. Aman kok ini, aman. Bocahnya ngomong murah nih kan. Murah. Go. Go. Mana enggak ya? Bocah iki turu kan lho. Buka ae, buka ae. Wah, enak tak turu ya ngebok iki. Agung! Ayo, ngene lho. Ya kok ae kuwi. Iki jane apa? Aku gak ada tiba. Lah aku mancing ngene lho. Aku tak jak panganan kae. Tiba apa? Walah, kok gede-gede ya kaya ora. Ku di malam tahun baru nanti yo. Kapan iki? Lah saya iki kok mangane malah iki. Aku jadi centangku ya udah hilang. Wes, aku tak golek kancane liyane sik ya. Ya. Kok rae mung lumpuk nang irung iki ngopo iki? Cah loro kae bar kok kene po. Oh, lagi ya, Pak. Iwak obat dicolong cah loro kae. Lah kamu tak loromu ada-ada nganu beret iki, Pak. Lah iya. Iwak dicolong cah loro kae karo ngene tak jek-jek mbak kae. Wah, ya ora bener rek ini. Wah, ya gawat nih ini kudu ngomong ro premane desa iki. Ayo. Telepon sik. Oh, telepon premane. Kon ngatasi kabeh. Kacau, Oh, wah. Remuk pite bapakmu iki cara ngono kuwi. Yo. Masuk ya. Silir. Silir. Iki dong apa? Dong gedang. Tekoni tenanan kok. Kowe iki ngapa? Galau. Arep tahun baru mah diputus pacar ya, Mas. Kok arep kaya dhewe iki ambe pacar ya. Iki tenan iki, Pak. Ono maling ning desa iki piye iki. Berharap diangkat iki. Wah, wis. Kae biasane ya turu ae tenan iki lan. Wah. Nope. Kancane sengsara malah do digegu. Ora. Rasa galau. Urip pisane oleh gagal. Normal aku ae. Melune Beda tiwak to bar iki. Oh, tunggu malam tahun baru bakal karo kanca-kanca. Memang. malah kena nggawe hiburan hatiku yo. Iya. Kowe mbangane kowe galau ngono kuwi edan yo kendet. Makane burung minan. Wes. Ya ayo. Ya yo. Di tandane ya ndak ilang. Tanda yo apa iki? Kok ndak mlayu ndak ilang. Oh, boy. Ini diangkat. Halo. Apa? Posisi. Yang markas. Rino iki ana masalah penting iki gawat tenan. Kamu sama-sama gawat iki Rino ning aku. Oh iya, tak dono. Saya mulai. Yo. Udah kancane liyane. Yo. Kok tenan lho? Ya, benar betul. Iya, apa lho? Sik kali kok. Ben. Wes. Iya, kok ning ngisor. Wah. Piye. Iki lho iki masalah iki. Nek aku ora ngatasi tenan. Ini masalah apa itu? Kira-kira cerita.
dadi iki wae pas mati iki dicolong. Colong. Chandra Roa. Kok wani, putra daerah dicolong iki piye? Wah. Saiki bayangno Bang Jek nang Bimbange yo dicolong. Wong loro kuwi yo, Wan. Nah, tak atasane. Apa? Bisa ya? Ya wis ya. Soale iki nek aku ora ngeralat iki. Mosok arep betet iwak nyetil yo ngene. Salen sik weh. Halo. Gong. Wonge kecekel. Saiki tak gone nih Bang Jack. Yo, tak OTW ngidul. Ayo adep. Waduh, yo lah. Wah, cah kurang ajar. Bang. Bang. Iki bocah iki maling. Oh, alah. Iki to bocah iki. Gogok. Gogok. Ning sak paling gogok. Gogok. Kere. Kok iki jegok mana gone ngopo iki? Lagi bocah iki lho. Iki kok iwak dadi iku dadi panci. Karepe sapa? Waduh. Saya do betet kok rame uang iki. Wis. Kali mulai. Ya iki bocah iki. Wong loro iki nak maling iwakmu. Lah iki mau ki ajak-ajak aku. Ajak betet iwak, jebule iwak limancing. Apa anggur anak gawe. Ora, asline iki iwak iki arep apa, Dok? Nembung ora apa-apa aku iki. Lah iki mau ya ajak. Aku mbok apa, Bang? Kowe tok sinae. Kowe. Salah kowe iki. Ora elelan. Kene. Kowe iki apa sing salah? Piye. Iki mau ajak aku. Betet iwak dienggo bakar-bakar bengi. Oh, arep malam tahun baru ngono kuwi. Yo nek asline nek ngono nembung iki jane ora apa-apa lah. Ane wong barang wis bacet yo bocah-bocah dhewe yo wis ora apa-apa, aku wis lega wis ora piye-piye. Engko do dilanjutke dibakar. Dadi pangan bareng-bareng ora cah loro le mangan. Kancane weki. Nggih. Dirungokke aja dibaleni. Apa kowe mau? Wis do gua kuwi. Nggih. Wildan. Nggih. Pun ngapunten nggih Bang Jack. Yo, sesuk ora baleni yo. Heeh, ora baleni sesuk. Endi kowe? Iya nek. Kowe ora salaman karo kuwi. Bare kowe baleni. Salaman rame. Nggih. Heeh. Wis kono dadi bedati yo. Ini Bang. Heeh, hati-hati matur nuwun yo. Balik sih. Ya, heeh. Masalah dra. Piye? Telone ge utuh. Pakane telo wah masuk ya. Entane le pakane telo langsung gedhe semene iki. Tap. Enggak apa iki.